Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilaf wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Inna fi dzalika la ayatin lil alimin. Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar bil-laili wan-nahari wabtigha'ukum min fadlih. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yasma'un.
Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keparengipun paripurna paripurna gema wahyu ilahi utawi pengaosan ayat suci Al-Qur'an rikalanggan punika tan kadi siat mojo penganten kekalih kepareng sampun winisuda mangka raja sedina ratu sadalu bebasan curiga manggih warangka paribasan getih rong tetes daging rong tempel balung rong ceklek sampun manunggal dados tunggal manunggal cipta rasa karsa miwah karyanipun arsa gebyur wonten madyaning bebayan agung arsa sumungkem ngersanipun Rama kelawan ibu ingkang kawiwitan saking upacara sembah kalbu kalajengaken upacara sungkeman miwah krobongan kacar kujur kembul bujana so ngunjuk tirta pawita suci nenggih tirta pawita sari ngaras medhongene jengkar siat mojo penganten kekalih tansah hamung nuruti mengenging penggalih candrane. Kawiwitan saking upacara sembah kalbu nenggih siat mojo penganten putri panjenipun Orayu binti Alfi Saadah kepareng mandhap saking panti palenggahan sumungkem ngersanipun Mas Bagus Nyasa Direkta Silva Grandika Santosa ngaturaken sembah sungkem ingkang angka sepindah putri mring kakungipun tangkeping asta sumungkem ing jengku sinartan wening ing cipta rumasuk ing sanubari yayah linobong jroning wardaya kelem karoban ing memanis tuhu datan kuwawa cinitra ing ukara Kakang Mas ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten sahandaping padha patuko Kakang Mas. Wong ayu garwanipun Kakang Yayi Yayi binti Alfi Saadah tak tampa nih Mas. Semono uga katresnanipun Kakang ya mung kanggo sliramu Yayi. Menapa menika leres Kakang aja kuwatir wong ayu. Senadyan to bebasan seprapat jagat iki isine wong ayu ning ora ana kang banding lawan sliramu nih Mas. Menawi mekaten monggo kula dherekaken sumungkem ngersanipun Rama kelawan ibu Kakang Mas. Kene-kene Yayi ndak kanthi suwanana ngersaning Rama kelawan ibu ning ampinganipun Kakang iki lolosen dhisik ya wong ayu awit putra ki yen suwanana ngersaning Rama kelawan ibu datan kena ngasta pusaka. Linolos ampinganipun Mas Bagus Nyasa Direkta Silva Grandika Santosa pralambita dening satunggaling putra bilih sowan ngersanipun Rama kelawan ibu datan kena ngasta pusaka tumunten kekanten asta tumujing papan palenggahanipun Bapa Wiwit Santosa Ibu Wiwik Supatmawati ningsih tangkeping ngasta sumungkem ing jengku sinartan wening ing cipta rumasuk ing sanubari yayah linobong jroning mardaya kelem karoban ing memanis tuhu datan kuwawa sinitra ing wawa Kanjeng Ibu kula ingkang putra ingkang sowan kepareng ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten sahandaping pepodo paduka Kanjeng Ibu Yoyo tuli anak kunggir bocah Bagus Nyasa Direkta
Silva Grandika Santosa tak tampa yonggir bali pangestu ning ibu wae tampan ana ya kula pun tampi kula pun mugi saged dados jimat palitik gilir gumantos nggih sumungkem siap mojo penganten kekalih nyandang rumentahing pangastawa saking Rama kelawan ibu kanthi pangajab uga bebayanira Mas Bagus Nyazadi Rakta Silva Grandika Santosa kelawan Rahayu binti Alfi Saadah nggih nyumangun bebayan tansah sumanding ing wahyu judu sejati atut runtut donya temekeng delahan barokah setya donya barokah donya kelawan akhirat paripurna sumungkem nggih nyoba ngersanipun Bapak Wiwit Santosa Ibu Wiwik Supatmawati ningsih sigra sihat mojo penganten kekalih sumungkem ngersanipun Bapak Badarun sarimbit sulihipun ingkang Ibu Mariatul Kiptiah almarhum nggih sumungkem tan prabeda nggih sumungkem ngersanipun Bapak Wiwit Santosa miwah Ibu Wiwik Supatmawati ningsih dupi Rama kelawan Ibu nampi sukeming putra kadilina losan bebayune sakala mbrebel mijil ingkang waspa lamunta cinandra kadya mutiara rinunce ing lus-lus pamidanganira temanten winiwir-wiwirik manekanthi kebak rasa sutresna asih gilir gumantos nggih sumungkem kene-kene nggir anakku nggir bocah ayu Alfi Saadah sungkem ngersaning bapak kene yo nggir tak kudang tak gadang sira dadya wanita kang utama ya nduk bekti marang kakungmu pinter leladi marang garwamu lan aja pisan-pisan ninggal marang pangibadahmu ya nggih Kanjeng Rama inggih ngestaken dawuh sinartan donga suci kang kinocap muga bebayanira Mas Bagus Nyazadi Rakta Silva Grandika Santosa kelawan Rahayu binti Alfi Saadah saged memangun keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Adam kelawan Ibunda Siti Hawa kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Yusuf kelawan Ibunda Siti Zulaikha lan kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalawan Ibunda Siti Khadijah paripurna upacara sungkeman kalajengaken kerobongan ingkang candhaipun ingkang winastan upacara kacar kucur asok guna kaya wujudipun Mas Bagus Nyazadi Rakta Silva Grandika Santosa jumeneng nyuntak kambil ingkang wisinipun beras kuning cinampur arta receh pralampita satunggaling juru laki satunggaling satriya gung Mas Bagus Nyazadi Rakta Silva Grandika Santosa ambok bilih sampun mengku wanita anggadhahi wajib paring guna kaya marang putrinipun semanten ugi Rahayu binti Alfi Saadah anampi kanthi wadah klasa bangka utawi tilam lampus ingkang sinulam suket kalonjana ngantos telas dipun ketek Mas lah pun ngantos nyelempit mundak kulino katuraken ungsanipun Rama kelawan Ibu Bapak Wiwit Santosa Ibu Wiwik keparang jumeneng hanampi wujudipun guna kaya kene-kene nggir sawetara iki Rama kelawan Ibu sing gawa ya nggir besok lamun to sira sakloron sawayah-wayah butuh munduta marang bapa kelawan Ibu aja kuwatir nggir Rama kelawan Ibu ora bakal korupsi para tak tambahi dole cah Bagus kelawan anakku nggir binti Alfi Saadah Cahayu Kanjeng Rama inggih ngestaken dawuh paripurna upacara kacar kucur asok guna kaya kalajengaken titi laksana adat ingkang salajengipun nenggih kembul bujana utawi dahar kembul duduknya agak serong agak berhadapan agak serong agak berhadapan Mbak binti Alfi Saadah Mas Nyazadi Rakta Silva Grandika Santosa monggo lep tahan sebentar Mbak
tarik pelan-pelan. Gantosan monggo Mas Nyasa Direkta Silva Grandika Santosa gantisan sami jangguti Mbak Alfi Saada pegang pakai tangan kiri mak plek dimasukkan pelan-pelan mak lep plek tahan sebentar Mas tarik pelan-pelan piringnya pegang berdua sendoknya pegang satu-satu dulang-dulangan ampun kata-kata ujung sendok mawon didaharumin Mbak Alfi nah kita seretan tenan 1, 2, 3 lep tahan sebentar nah koyo-oyoan gitu kalajengaken ngunjuk tirta pawita suci nenggih tirta pawita sari dumados saking rucuh degan ingkang awoh kaping sepisan pralampita mugi siat mojo panganten kekalih inggalo pinaringan wiji sejati ingkang saged dados putra ingkang bekti dumateng tiyang sepuh nusa bangsa kelawan agami tartam tuke wala migunani tumrap ing sesami khairun nas angfa'uhum linnas sak bagus-baguse menungso ninggih manungso ingkang migunani tumrap manungso sanesipun ngunjuk tirta pawita suci nenggih tirta pawita sari mangke kalajengaken foto Caturwerda Rama kelawan ibu wondene upacara foto keluarga mangke kalampahan wonten ing salebeting ramah tamah keluarga sak paripurnanipun paewan prasaja ngri kalanggan punika ngunjuk tirta pawita suci nenggih tirta pawita sari nggih sampun inggih kalajengaken foto Caturwerda Rama kelawan ibu Rama kelawan ibu temanten kekalih nggih keluarga panjenenganipun pepunden kula Bapa Wiwit Santosa Ibu Wiwik Supatmawati Ningsih so panjenenganipun Bapak Badarun Ibu Mariatul Kiptiah utawi sulihipun ing rikalanggan punika foto Caturwerda paripurna kalajengaken titilaksana upacara paewan prasaja ing rikalanggan punika. Rikalanggan punika inggih kepareng nderekaken foto menika kadang-kadang ingkang nderekaken kadang-kadang pangadi busana pangrengga busana. Menika saking Mustika Beauty MUA ingkang kadherekaken kadang-kadang saking Sekarelok menika kadang-kadang ingkang barekaken kadang-kadang saking Gema Audio so kadang-kadang ingkang sami kepareng nderekaken kadang-kadang Yumanada saking nggih sedaya ingkang sami kepareng nderek satata nyengkuyung panjenenganipun pepunden kula Bapak Wiwit Santosa Ibu Wiwik Supatmawati Ningsih anggenipun mahargi ingkang putra temanten kekalih murih lumampah gangsar lancar pinayungan ing reh karajan Wiwit Madya ngantos dumugi usananing pahargyan prasaja ing rikalanggan punika. Keparingipun rikalanggan menika tumapak titi laksana ingkang candhaipun nuninggih atur pasrah panggula wentah sekar cepaka mulya saseli sarakit panjenenganipun Mas Bagus Nyasa Direkta Silva Grandika Santosa kelawan Orayu binti Alfi Saadah putra putri Bapak Badarun Ibu Mariatul Kiptiah pasrah panggula wentah atur pasrah panggula wentah saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Badarun Ibu Mariatul Kiptiah almarhum saking Jepang Ngrudo kepareng ngaturaken melarapaken so masraken wujudipun Mas Bagus Nyasa Direkta Silva Grandika Santosa kelawan Orayu binti Alfi Saadah Siatmojo penganten kalih wong ngersanipun pepunden kula Bapak Wiwit Santosa Ibu Wiwik Supatmawati Ningsih dalasan kadang bebrayan wonten ing wewengkon Perum Bumi Karangasri Gang Rajawali Ati Gangsal RW 13 Karangasri Ngawi hanamung karono bombong miwah mongko ing penggalih anggenipun badhe matur panjenenganipun pepunden kula Bapak Badarun Saribitskan Ibu mboten kawising lisan namung kandhek wonten samadyaning jangga pramila anggenipun badhe ngaturaken atur pasrah panggula wentah lumantar panjenenganipun pepunden kula Bapak Triyono Kades kunjuk panjenenganipun pepunden kula Bapak Badarun Saribitskan Ibu kepareng nderek jumeneng ngaturaken atur pasrah panggula wentah sekar cepaka mulya sarakit kunjuk panjenenganipun Bapak Triyono ingkang mongko talanging basa sasana miwah swasana sawetahipun kula semanggaaken sumangga.
Nuwun kaula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai ingkang tansah kula taati fatwa-fatwanipun, para bini sepuh, para jisepuh, para pepundhen ingkang dahat kinurmatan, para tamu kakung semawana putri ingkang kula hormati, wabil khusus sahibul bait Bapak Wiwit Santosa, Ibu Wiwi Supatmawati Ningsih ingkang bidalem saking tlatah Karangasri, Kecamatan Ngawi ingkang kula hormati ugi. Saderengipun kula matur minangka sulih salira saha talangipun basa saking panjenenganipun Bapak kawula, Bapak Badarun, Ibu Mariatul Hiftiyah almarhumah kinen masrahaken ponang temanten sarimbit. Langkung rumiyin kalau dherekaken muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, awit wonten kesempatan enjang menika kita saged kempal manunggal kanthi kawontenan sehat walafiat. Monggo sedaya nikmat menika kita syukuri bi qaulina hamdalah sarengan alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun menyami hada ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi kula kalian panjenengan sedaya benjang pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para tamu khususipun sahibul bait Bapak Wiwit Santosa, Wiwit Santosa anggen kawula sowan silaturahim wonten dalemipun panjenengan nggih ngemban dawuh kolomben kala wingi sampun dipun ngendikaken dening Bapak Nurali bilih dinten menika temanten kekalih kasuwanaken wonten bumi Karangasri. Ingkang salajengipun ucapan salam taklim dumateng Bapak Wiwit Santosa, Ibu Supatmawati Ningsih kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun nggih kala sampun dalem aturaken bilih menika kedahipun madhepipun ngeten nggih. Kala sampun dalem aturaken bilih anggen kawula silaturahim sowan wonten bumi Karangasri menika tujuan yang utama dan yang paling utama nggih nyuwanaken ponang temanten sarimbit Roro Ayu Alfi Saadah putra putri Bapak Badarun Ibu Mariatul Hiftiyah almarhumah ingkang kala wingi sampun jinato akrami kalawan Roko Mas Bagus Nyaza Direkta Silva Grandika Santosa. Alhamdulillah anggen kawula sowan sak rombongan pikantuk doa pangestu panjenengan saged lancar mboten wonten ararubeda menapa-menapa. Mugia anggen kawula masrahaken ponang tamanten sarimbit katampi sakirunanipun penggalih, katampi kanthi asta kalih kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Ponang temanten sarimbit kawula pasrahaken dumateng Bapak Wiwit Santosa, Ibu Wiwi Supatmawati Ningsih. Mbok bilih ponang temanten sarimbit cumandha wonten tlatah bumi Karangasri sampun kawula aturaken kala wingi bilih menawi ningali dedekipun Roro Ayu binti Alfi Saadah menika ketinggal sampun dewasa nanging babagan rumah tangga tasik kirang sanget Bapak. Mbok bilih cumandha wonten tlatah bumi Karangasri kasuwun kanthi ikhlas pun penggalih saged paring mulang wuruk paring pitedah tulodo mugi tembenipun temanten dados marga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang salajengipun anggen kawula
nyuwunaken ponang temanten sarimbit boten kairing Mas Picis Raja Brana ananging kadherekaken Brayat Agung sederek sangga tangga teparo saking tlatah Cupa Desa Ngruda hamba bilih wonten solah bawa munamuni ingkang kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan lumantar kawula nyuwun agung ing samudra pangarsami ingkang salajengipun hamba bilih mangke sak sampunipun acara menika paripurna kawula nyuwun donga pangestu panjenengan kawula nyuwun nglajengaken lampah mboten pamit nglajengaken lampah wangsul wonten Cupa wonten tlatah Cupa lan wonten dalipun suwang-suwang mugi pikantuk doa restu panjenengan wiwit perjalanan saking mriki dumugi Cupa tansah pinenang rahayu wijung mboten wonten araru beda menapa-menapa lan ingkang terakhir matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan anggen kawula silaturahim wonten bumi Karangasri katampi kanthi sae kanthi ngremenaken kelihatan kekompakan para warga khususipun di bumi Karangasri menika. Bobli mekaten ingkang saged kawula aturaken minangka silih salira saha talangipun basa saking Bapak Badarun. Wonten kekirangipun anggen kawula matur amargi kirangipun sesepan basa ten sastra kawula nyuwun agung ing samudra pangarsami. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tata titi satemah pratitis pangandika ageng panjenenganipun punden kula Bapa Triyana Kades nggih ngaturaken atur pasrah panggula wentah kunjuk panjenenganipun Bapa wiwit santosa Ibu Wiwik Supatmawati Ningsih keparingipun wonten pasrah wonten panampi giya pasrah katampi dening keluarga ageng panjenenganipun Bapa wiwit santosa Ibu Wiwik Supatmawati Ningsih ngiras pantes ngaturaken atur pambagya harja yuwana lekas-lekasing sedya wigatosing gati pawan prasaja ing kalanggan punika lumantar panjenenganipun pupunden kula Bapa Nur Ali kunjuk panjenenganipun Bapa wiwit santosa Ibu Wiwik Supatmawati Ningsih keparang derek jumeneng kunjuk panjenenganipun Bapa Nur Ali ingkang mangka talanging basa sasana miwah swasana kula sumanggaaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdanillah ala nikmatillah la haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Nuwun sagunging para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi-pundi, para purna karya labet praja, para sarjana, para sujana ingkang luhur ing budi, ingkang mangka dados pandam-pandaming kala dasih ingkang ing urmatan, para alim, para ulama, para bapak kiai, ibu kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab payuning ilahi ingkang mangka dados panunpun kiblat manembah ingkang sinudarsana kunjuk sanipun sedaya para rawuh, para pilenggah kepareng sumela atur sakwetawit minangkani talang atur panjenenganipun Raka Mas Wiwit Santosa ingkang garwa keluarga kinen ngaturaken punapa ingkang dados babaring ganta ujaring seja wonten ing sakmenika kalangkur miyene mriki kala nyun ageng ing samudra pangaksami awit punapa kula kumawantun ngadeg majejer wonten mriki panggenan mboten ateges kirang suba sita sopan santun awrat mundi dawuh kinen ngaturaken punapa ingkang dados babaring ganta ujaring seja wonten ing sakmenika kalangkur miyin sumangga sesarengan kula dherekaken kita ngujaken raos syukur kita kadratillahi rabbi awit punapa hingga ing saah punika hingga ing wedal punika
kita dening ilahi Robbi tasih pinaringan yuswa ingkang panjang, kesehatan, iman dalah Islam ingkang tumancep ing jojo kita katiteng sak menika kita saged rawuh makempal bermuajah bermujalasah silaturahmi wonten dalem mriki kanthi keadaan sehat wal afiyah tanpa kekurangan setunggal punapa-punapa. Sumangga raos syukur kita ikraraken kanthi waosan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Salatullah wassalamullah mugi kunjuk dumateng Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi panutan sedaya umat, nabi ingkang sampun nedahaken dumateng kita saking dedalan ingkang awon tumuju dedalan ingkang sae kanthi tarbiyah ugi tuntunanipun arupi agama Islam ingkang kita anut. Biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli alaihi. Mugi kanthi wasan selawat kala wau kita sami termasuk iwanipun tiang-tiang kang badhe pikantuk syafaat dalam pitulungan dening Gusti Kanjeng Nabi wonten ing yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh, para pilenggah, lumatar kula sepisan Bapak wiwit ngaturaken sugeng rawuh marhaban ahlan wasalam bi khudurikum, ugi ngaturaken gonging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenengan sami ingkang sampun kepareng ngrawuhi walimatul arus ing sakmenika. Mugi kanthi kerawan panjenengan tansah mbeta keberkahan kemaslahatan migunani berkah manfaat dumateng teman kekalih sumrambah dumateng kita sami wonten ing donya ngantos dumugi akhirat. Ugi lumantar kula wonten sakmenawa panjenenganipun Bapak Wiwit Santoso Garuda keluarga nyuwun agenging samudra pangaksami hawit punapa anggenipun nampi kerawan panjenengan kusipun nampi kerawan panjenenganipun Bapak Badarun dalah sedaya keluarga ingkang mijil saking tlatah Cupang Grudo Ngawi kirang samudayanipun Bapak pangapunten sejatosipun Raka Mas Wiwit menika anggenipun ngrangkit pepanggihan ingkang prasaja puniki sampun setunggal tahun kepengker, sewulan kepengker, seminggu kepengker, kala wingi ugi dipun anggit Bapak kajenge rancak sasanipun nanging sewu menawi kirang samudayanipun panjenenganipun Bapak Wiwit garwa dalah keluarga nyuwun agenging samudra pangasami ugi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng tanggi tepalih sanak sederek kadang mitra pirowangan ingkang sampun atur sabiyantu sedaya hajat kersanipun. Mugi atur pabiyantu panjenengan sami khususipun tanggi tepalih sanak sederek dening lerobi tansah kaparana piwales ingkang langkung kathah langkung berkah wonten ing donya ngantos dumugi akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dening Duta Agung panjenenganipun Bapak Badarun panjenenganipun pepundhen kula kidemangipun Bapak Triyono dipun aturaken bilih anggenipun rawuh saking tlatah Cupa tumuju tlatah Karangasem niki panggenan sepisan ngaturaken salam takdim kunjuk panjenenganipun Raka Mas Wiwit Garuda keluarga kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fa insyaallah salam takdimipun Bapak Badarun lumantar Bapak Triyono katampi kanthi piwangsulan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bilih anggenipun rawuh Bapak Badarun ngerawaken sekar cempaka sak jodoh Dian Bagus Zulfi Silva no sewu jenenge duwawa Pak Lurah wangel kula nganti gak iso ngapalke. Dian Bagus Silva adalah dia Ayu Alfi putra putri panjenenganipun Bapak Badarun kasohanaken mriki panggenan ugi dening Bapak Wiwit Santoso Garuda keluarga karengkuh kadya putranipun piyambak Bapak fa insyaallah badhe kagulawentah kanthi sak sae-saenipun kanthi panggulawentah tiyang sepuh kekalih teman kekalih nggipun ngambyur wonten ing samudran bebrayan agung tansah manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pandonga panjenengan sami ingkang dipun suwun mugi teman kekalih enggal kaparana golek kencana ingkang saged
tata jalma kakung soleh putri solehah ngabekti dumateng tiyang sepuh kekalipun nusa bangsa malih-malih dumateng agamanipun. Ugi pandonga malih ingkang dipun suwun teman kekalih anggenipun bebrayan agung kapareng dadosa judu donya judu akhirat, bejo donya bejo akhirat, mulya donya mulya akhirat, dalah slamet donyanipun slamet akhiratipun. Wonten ing ngajeng dening Duta Agung sak paripunanipun pahargyan prasaja puniki kepareng badhe lumengser saking mriki panggenan Bapak wiwit garwa keluarga namung nyumanggaaken ananging saderengipun kawistara purnanipun hadicara prasaja ing sakmenika panjenenganipun Bapak Badarun dalah sedaya keluarga kepareng kendel rumiyin Bapak mangke menawi sampun kawistara ngesaken kondur ngaturaken sugeng kondur mawi Bapak Badarun dalah keluarga kersa mironggan wonten mriki panggenan sumandha mriki panggenan dene Bapak wiwit sampun dipun samaktaken panggenan ananging menawi kapeksa kondur ngaturaken sugeng kondur Bapak Badarun dalah sedaya pengarak temanten sowang-sowang rawuh saking tlatah Cupa Ngruda Ngawi tumuju tlatah Karangasem mriki panggenan kekanthi keselamatan mangke kondur saking mriki panggenan slamet Bapak Badarun slamet pengarak temantenipun ugi slamet panjenenganipun Raka Mas Wiwit garwa dalah sedaya keluarga fitini wa dunya wal akhirah. Usana anggen kula matur kathah cicir cewet atur ingkang kirang mranani dakirang hanuju prana dumateng pali panjenengan dika sami mawantu-wantu nyuwun agenging samudra pangasami. Bila taufik waridho walinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.